nembe kula antu-antu rawuhipun jumbo kalian aturipun Bagong lelampan ingkang dumados wonten Praja Ngamarta Ndara. Iya, Kakang Semar. Mula kraya-raya nata Ndarawati sawanu ning Karang Kadempel, ing wigati aku mung bakal ngaturake sepira gedening keluputanku, Kakang. Sampean boten luput. Sampean boten kleru. Yen aku ora kleru, aku ingkang nyunake pangapura kadang-kadangku para Pandhawa. Hah, ming pendhawane sing ora limpat. Pendhawane sing ora lantut. Wekasan wonten lampahan wonten Praja Ngamarta mboten iso metung napa karepe Semar. Kakang Semar, sewu-sewu rebutan aku nyuwun pangaksama. Nggih, mboten dados menapa, Ndara. Ning sing wigati sakniki lelakon niki nek digetuni pun mboten wonten gunane. Ngibarate kaya dene sekul sing wis dadi jenang mboten ajeng wangsul dados sekul malih. Yo. Mula wajibipun budidaya. Sranane budidaya piye? Nuwun sewu lho sinuwun. Sampun kinten kula nutuh dhateng Jengandika Sang Nata mboten. Ning gandheng aturipun Bagong cetha. Nek sinuwun Ndarawati sing mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mongko nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuni ngani menawi Nata Ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Dika Ndara. Mula den gandeng sampean wis ngakoni keluputan, lah kok sampean randhat lirawuh teng negara Ngamarta, mula nganti kahanan menika kedadosan kados mekaten. Mula nuwun sewu, nek perkara niki nggih kudu sampean sing iso ngudari, perkara niki ya kudu sampean sing iso menehi pepadhang tumraping Ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Kresna. Semare kaden prayetna samurires eko balik ong titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti hing. Yo, Kakang Semar, tak silakon tanpa guna aku ingin sagah ngupaya menyang di dunung ing pustaka Jamus kelima sada mboten ming niku anak kula Petruk sakniki teng pundi mang golek isisan. Nek pancen Petruk isih urip kula ngaturake panuwun, nek Petruk wis ora ana mangrukti kunarepane ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Kakang Semar ngestake dawuh, aku nyuwun pamit Kakang Nayandaka budhal kelawan kadangku Arjuna ngupaya menyang di dunung ing pustaka Jamus menyang jimat lima sada. Ing atos-atos kula kanteni anak kula loro gareng kali Bagong supaya nderekaken Ndara Janaka Pandhara Kresna. Iya, Kakang Semar, aku nyuwun pamit. Mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Semare koten prayetna smuriris sak dulita mel. Kok kayane ora adil. Nek aku ming lungguhan neng Karang Kadempel sila tumpang kendangan dengkul. Monggo ndara-ndaraku padha budidaya. Sinuwun. Ampun kuwatos. Kula jampangi saking kadebian Ndara. Bye.
Kabupaten Gelar pandan pun cara tinon lir kekonang suram sorot etan badang om om jagat wasisan ini botol wayah piro jagat bawa penemban. Ana dawuhmu apa ngger anak Prabu? Persesat kadidene ngentosi siluming palwa gabus kumambanging Silakresna. Anggenipun ingkang putra Angrantu dhateng rawuh paduka bawa penemban. Wonten ing negari ngawu-awu langit mriki ingkang putra pun dewaning rat bebasan sampun ketelasan pengajeng-ajeng krana dangu anggen paduka nilar praja. Ing nalika semanten paduka paring dawuh badhe minangkani menawi dados pamutahipun ingkang putra pun dewaningrat. Anak Prabu, ancen bener apa kang dadi ngendikamu sumurupa yongger nggone pun bapa Begawan Dewa Kahana lunga saka negara ing awu-awu langit. Sayekti mung kepengin mituruti apa kang dadi panjalukmu marang pun bapa duk nalika semana. Nalika semana kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta. Jaran kepingin dadi nalindra ingkang hanjayeng bawana lamun sira bisa lenggah dampar keprabone Ngamarta sumurupa ngger dina samengko apa kang dadi gegayuhanmu mau bakal kasembadan liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mara gage presanana ingkang dak asta iki aran pustaka jamus miyang jimat kelima sada iki pusakaning wong Pandhawa. Pandhawa kuwi bisa digdaya, Pandhawa bisa kuncara krana kanggonan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mongko dina samengko pusaka wis ndak asta. Ing ateges Pandhawa wis ora bakal duwe kekuatan. Nadyan nggonku mboyong pusaka kanthi sarana rada licik ya kuwi Membonata Ndarawati. Nanging keng wigati pusaka isa tak boyong. Iki kinarya senjata nggonmu bakal bondo marang para Pandhawa. Yen Pandhawa isa mbok bondo kowe lenggah dampar negara Ngamarta ora ana ingkang nyarusiku kulup dewaning rat. Bumi kuncang kanjeng langit kelap-lapaton lur kinsang ing risang mawe gandrung. Waduh waduh penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten kaselak nata ing raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula kepengin sanget enggal prapteng wonten ing tapel wates negari Ngamarta menawi sampun dumugi wonten ing mriku tumuli kula badhe nantang dhateng para Pandhawa menawi Pandhawa saged kula pikut kasembadan penjangka kula lenggah dampar keprabone ing Ngamarta besok kapan nggonmu bakal budhal marang negara ing Ngamarta dinten menika ugi Pate wonten dawuh
ketapno para wadyabala segelar papan derek marang tindak ingsun bedah negara Ngamarta. Ih, ngestakaken dawuh pangkatipun benjang menapa. Ora ketang sambengobara celok lintang mangkat to dina iki pati. Niki ngestakaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Buta pantho tata kati wis raya. Sang Arjuna esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsune ran bodho kateng lho durung suwe nggonku ngancik laladan negara Ngamarta. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat baguse ora jamak monggo aku ning negaraku ki rumangsaku kaya wis bagus dhewe. Lah kok dadi iki kalah bagus karo satriya sapa Raden? Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka balik kowe sapa? Nalindra ing awu langit Prabu Dewaning Rat. Nonjong botol tindakmu. Nggo wadyabala segelar papan arep menyang endi? Malah kepasang yuk katuju ing ngene. Dene praptaku ning tanah Jawa durung ketemu karo papangan siji wae kejaba mung Raden Janaka. Raden, aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Wigatine tanon lu kejaba mung aku bakal mbedah negara Ngamarta. Mergo wong Pandhawa ora ana ingkang wis bisa bakal nglawat yen to aku gelem bedah negara Ngamarta sebab pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Bapa Begawan Dewa kaono wong tu aku Raden Janaka. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Prabu Dewaning Rat cetha lamun sira ingkang nyidra Pustaka Jamus Kelima Sada. Lho sajake kowe murina lekno mripatmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa satring madu karo Raden Janaka. Walah dalah sing idanmone macan aku keparat ya to. Yen to pancen kaya mengkono malah babar pisan. Embane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange. Kowe tak rangket mungkari dulurmu papat bakal dadi bandhaning Prabu Dewaning Rat. Malah kepara kowe bali mingkari jeneng para dicoba Raden Janaka. Thank you.
Pangemban. Katone sira anak Prabu Bandayuda. Kula sampun pinanggih kalian panengahing Pandhawa nami Raden Janaka. Nanging menapa inggih pangendika Panduka menika wonten kasunyatanipun ketitik? Raden Janaka sampun koncaten pustaka Jamus Kimpasadewa dene tasih digdaya. Kula kawon menemban minggira tandangane Raden Janaka karepe dhewe. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane dewaning rep. Yen ngono ku ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada. Ora mbok balik tanggo gateng siramu tamu dadi kondo kowe. Ayo. Arjuna ngunen paring adhawuh kok ora. Ya kene Yai. Kula sampun saged manggihaken pustaka Jamus Klimasada. Lho. Yen ngono siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita. Saka kendi? Saking negari ngawu-awu langit. Naminipun Dewa Kaana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon kok Prabu. Lho. Kowe kalah. Inggih kawon ora pati nduga mono pendhitane kaya ngapa Janaka. Weh lah dalah. Ora sak baene Arjuna inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadhango dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna iki ampuh kaya ge. Ngapa to? Kok ming nyawang akeh terus. Kowe lah dalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhita oyot mimang kadhango dewa ora bakal iso menang. Kowe iki asline tuku bareng karo aku. Wah. Nang klithikan, klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelokan akeh kuwi reng lho, mata kucing. Kaya matamu, matamu kuwi ora. Barang paduka, golek jago wonten pundi? Melu aku lho nggih. Suli kondo yang ngajeng nalika semanten ki lho ra petruk kantong boleng kenging Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kaprajundak dawah wonten sak tengahing wana kagiat ra petruk kantong bolong wau. Kok gumun ro awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake Nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku kok mak kentul. Plus banter banget. Lekontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lur kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Singguru, anu kompas den. Mulai orang ngerti lor kidul, pak. Yo nek aku baling ngalur, yo nek tekan ngoma. Nek ora tekan ngoma, baling idul, yo nek tekan ngoma. Nek leru, ora ciloko. Alon-alon balik modal gedang rasa dipaksa. Modal gedang mari geget-geget. Sik tok bayangke iki apa?
Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane bapak Semar. Ya Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinake bojoku mesti ya dinake tenan omong nek Petruk modar ngono cah edan iki. Nah cilaka iki arep murip piye iki? Aku nemong nang tengah alas kene iki nek nganti ku ana macan. Teko grek nang mburiku klethak sirahku klethuk modar. Kok ya sia-sia temen ta uripku iki jan. Eh wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Ngandel ora. Ngalaski nggon demit, nggon setan, apa iki sing disebut gendruwo ya. Korene mambu aku terus kruak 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 nglegeken bar mangan terus Petro lho kok kenal aku sampean sinten kok ngerti kula apa kowe lali karo aku Petro ladalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko biyen uripmu kowe melu aku. Eh, ampun gawe-gawe. Saniki akeh wong apus-apus e. Uripmu melu aku, biyen aku nglagati kowe entek semene ne dijoli ya cilaka. Mah kula ora rumangsa ketemu karo sampeyan kok. Jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku, Petro, apa kowe lali? Mangriyen. Isih eneng jaman Jim nalika semono kowe kelingan ora jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk Bambang Pecruk aku Gandarwa Maya bapakmu adah Rama Rama bapak mboten nginten bapak pisan jenengan Jim Solontoro iya. Wah kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Lha. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa, kula melu Semar mengkere terus. Pestine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngasta napa? Aku dadi tukang resik taman. Walah ming Pak Bon kok ngleleng. Ning dewa, dewa ya ming Pak Bon. Petro, wonten dawuh. Eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petro, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Kliwasada ilang. Nggih. Petro, aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi kegayuhane bapakmu. Carane tengah ngalas kayono sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sakarmu are wujud apa. Oke. Janjine kaya ngene. Loh, malah bindeng barang. Inunge iki ra iso cilik. Iso mengkret ming sedina. Ya, Petruk sakaremu nggih. Kowe nganggo jeneng sakaremu aja nganti kowe lunga-lunga. Nang kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku, kowe iso digdaya Petruk wis. Aku tak bali nang kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petro. Oh. Eh. Oh.
sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna kulun paring adawu jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong engko ge bakul obat dudu bakung kudu bakul obat iki ya biasane nyandange ngonten iku e batu mau batu tinggi batu roek cangkeme bakung nek ta wong ngono kuwi biasane ha iya iki sapa penemban lah kok ngadeg ijen ana ing kene nangkon nyano aku Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kowe lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan pendhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkon. Kowe sapa Prabu Kresna? Lho. Wela, pinter tenan nyiya sekolah. Ngerti karo aku, Ratu Ndarawati. Sing mburi ki sapa? Adhimu lanang. Satriya ngendi? Madu Kisma. Madukara jenenge Raden Janaka abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi udus kowe nekke abdine mripate ora kompak abdimu jenenge Nala Garing sing mburi dhewe sapa Bagong wela Arjuna wonten dawuh iki sajake pendhita pinter tak jalukane tulung kula semanggahaken nanging menapa saged menang lan begawan Dewa Kaono, ya coba-coba Cakrawangsa wonten dawuh aku kuwi duwe kerepotan kersanipun aku njaluk tulung karo kowe aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaono ya pendhita kaya kowe ya tuwa kowe tak duru Dewa Kaono wani ora jalaranipun menapa Dewa Kaono nyolong pusakaku aran pustaka Jamus Lima Sada nek kowe iso ngrebut pusakaku kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah Kula menika nglampahi tapa ngrame mboten kepengin bebingah ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang ngendi saiki rung ditemokke, bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken anake Openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Asemi. Ikhlas lahir batin ora ikhlas sebab apa-apa tenan ta meneh iki kowe kula antri lenggah kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaono sinu ngapusi kok aku ora bakal kelakon sinten kok Prabu ora usah ngerti ora ngerti dhewe Dewa Kaono kuwi ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arpa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembut te Begawan Cakrawangsa legane ati. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun penemban. Panjenengan majeng. Kula maju malih kula kawon, mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparinge anak Prabu, mbok pusaka Jamus Lima Sada kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonyoh tampan ana cah bagus. Nek sik membo dewaning Ratmawaku iki srayaning wong Pandhawa iki lho nya kecekel aku meneh nek kowe wong pinter ayo rebuten regane atiku ola setan alas diampusi aku
Kok le cepet men, cah pinter. Oh ngerti aku bendang rampung ben selak ketemu rondone Petruk ora ngono to. Hes. Aku mah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane oh ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Wah, marahi senengane. Cakrawangsa kuwi wonten dawuh, nek bantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa. Ning mbok yo sing nyolong pusaka pateni sisan. Pejai. Pateni Sendika. Pendhita ya raine abang iso mbayi. Rasa cerewet. Srayaning wong Pandhawa, Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaana, kowe apa aku sing tekaning pati? Kowe dudu aku. Kaget ngopo? Tak kira nek pespa taun sewidak. Nabrak gundulmu kowe. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijek urip. Ngapa kak muni ijek urip? Kowe Petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tau bani aja kuat. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Sirwandarawati. Syukur-syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kaana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Lah ra aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung. Oh, karepmu, karepmune durung tepung, karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa kowe? Dewa Kaana. Iya, aku Pendhita Ngawu-awu Langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana Durga kowe. Apa ora kowe batobat? Apa Kakang apa? Apa? Mumpung adem. Lumayan. Batobat. Wah, Kakang dur kene iki griseni ora apa-apa. Ngekepok drijine uwi-uwi. Kowe ngopo kowe? Iya matosaken tedo baju barat pendak-pendak golek kepangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali ditenono.
kowe ngganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan mbrigas kene aja takon dosa konangan aku wak kembolo geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana, obat-obat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewa Srani Bali wae Dewa Srani mbangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Heh, Semari Anggris muni muring ya ngono kae. Weh lah. Wadyabala kok akeh banget sajake Wadyabala tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo Ndara-ndara tuman. Matane. Hi, kapora kowe. Kapora kowe. Enten apa? Moto diculak dhewe. Motone ora diajar dhewe tuman. Masane ora. Ya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjakke. Wadyabala tunggul Malaya. Ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki den Untadewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur mugi-mugi kesempatan penjangane bapak. Yo, Petro. Madangi jagat tumungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Sakabeh slamet wilujeng mboten menggal setunggal menapa. Yo Semar, kula nggih tak wiwiti mbangun kayangan men supaya jejeg moraling para kawula sak negara Ngamarta. Yo. Diwelengi Ndara? Yo, diwelengi apa? Diwelingi. Mula nek omong sing bener. Diwelengi. Diwelingi kok diwelengi. Kon ngedalke golek supaya iso do ngerti golek ana jroning cerita sewengi kala wau ingkang awon dipun bucal ingkang sae dipun pendhet. Yo Semar.